Nganti kliwat 3 taun, Karyata tansah ngonto-ngonto lan nggonto-nggonto, kepengin banget nganti kaya wong idam. Orang idam iwak ati kebo utawa daging, menjangan kaya wanita mbobot enom. Nanging kepengin duwe mobil. Direwangi nyisih-nyisihake saperangan belanjane minangka pegawai kecamatan. Direwangi rada cethil karo Tarsini bojone. Beteke kepengin nyelengi duit kanggo tuku mobil. Aku janji nih, sok nek wis kelakon duwe mobil, belanjaku 100% bruk ketumbruk tak wenehake kowe kabeh. Ngono ucape marang sing wadon. Diwangsuli. Tutuk-tutukno olehmu cethil ben bakil karo aku. Asal dienggo tuku mobil tenan. Lah yo tenan ngono apa arep nggo tuku andong? Maksudku, mobil tenan ki ya mobil sing apik, ora mogokan kaya mobile Parjo kae. Arep jagung nganten wis padha dandan mlitit jebul tekan dalan mobile mogok. Ora ngisin-ngisinke coba. Lah ya kuwi sing tak karani. Saora-orane nek bisa tuku ya kaya mobile Mas Sigit kae. Daihatsu Xenia apa Toyota Avanza kaya duwe Pak Prawiro. Ning mung trimo susu ekstra weton taun 80-an wae, tabungane dhewe wis cukup. Malah turah. Wong regane mung 20-an juta. Ning ya kuwi tukang mogok. Lah wong carane wonge ya wis umur setengah tuwa. Mobil Mas Tono kae ya gawean taun 80-an, saure Tarsini. Kok ya baik-baik lancar-lancar saja ora tau mogok. Oh, nek Mas Tono iki beda nih. Lah dheweke pancen ahli mesin. Bengkel mobile laris, bisa ndandani dhewe. Dadi ya lancar-lancar wae ngingu mobil tuwa. Lanang wadon pancen wis kaya sumangka kepingin duwe roda papat. Sebab kanca kancane racake ya wis padha duwe mobil. Dilalah ana wong nawani mobil sing cocok karo sing dikarepake. Daihatsu Xenia weton taun 2012. Tur sajake regane rada murah. Sing genah tabungane Karyata wis cukup kanggo mbayar mobil kuwi. Nadyan sajake regane rada miring. Nanging Karyata tetep takon marang kanca sing luwih ngerti perkara mobil, yaiku Mantono bengkele mobil. Ana mobil Daihatsu Xenia kon bayar 40 yuta ki piye, Mas? Takone Karyata. Gawean taun pira? Jare taun 2012. Hah? Mantono kaget. Kuwi murah banget. Regane sing wajar ki 80-an yuta. Iku mung tiba separone alias setengah harga. Mongko gek mobil serbotan. Ora kok, Mas. Saurane Karyata. Wong surat-surate lengkap atas namane sing adol iku dhewe kok. Pancen dheweke ya kandha regane dibanting murah banget. Sebab selak kanggo bayar peman ing kutha sing regane uga murah banget. Nek ora enggal dibayar jari arep diliyake. Mula wani ngedol murah banget waton cepet, ora kliwat 3 dina ngono. Oh, kajaba nek ngono dadi selak nggo ngoyak peman sing uga murah. Ya wis bayaran iku murah banget, Dik. Sasat mung setengah harga. Dadi kelakon Karyata duwe mobil Xenia
isih apik, mesine ya isih alus. Bodine mulus, bathine karyata. Wong ki nek lagi bejo ya ora kaya wong. Kelakon duwe mobil apik, kathik regane murah jan sak murah-murahe tenan. Dina candhake langsung dianyari digawa nyang kantor kecamatan. Jebul tenan kandhane Mas Tono. Kancane ana sing wani ngenteni 60 yuta. Umpama diwenehake rak langsung entuk bathi 20 yuta. Nanging wong ora niat arep dagang mobil kok ora arep didol. Oleh tuku mobil iku arep dienggo dhewe yen mangkat kerja lan yen butuh lelungan karo bojone, umpamane jagong apa mung butuh kencer-kencer dolan. Yen numpak mobil rak luwih gaya lan ora kuwatir yen sawanci-wanci udan. Kaya ing malem minggu iku Karyata metu saka ngomah numpaki mobile. Tarsini mesem guyu lungguh ing sisih kiwane. Arep jagong manten menyang cawas nggone sedulurane ya sing mantu anake barep. Ing tarup ketemu sedulur-sedulure sing adoh-adoh lan suwe ora ketemu. Padha jagongan gayeng kabar kinabar kahanane keluarga. Jam 10 bengi lagi bubaran nuli padha mulih. Karyata mulih karo bojone numpaki mobile. Tekan dalan wiwit gerimis riwis-riwis sakala kawetu ucape. Tujune wis duwe mobil ya, Dik. Umpama durung isih numpak sepeda motor lak ya udanan. Iya, Mas, saurane Tarsini. Kacek wong duwe mobil lungan sawanci-wanci ora sumbelang yen kodanan ing dalan. Lakune terus ngalor nurut dalan aspal jurusan Cawas Pedan. Bubar menggok perkelon mangulon, atine Karyata krasa mak tratap nalika nyingjinguk kaca spion jero. Kok katon ana wewayangan blegere wong lungguh ing jog mburi. Sapa lungguh ana kono? Aja-aja mau ana wong mlebu mobile terus keturon ing kono. Tangane Karyata ngranggeh saklar lampu jero diuripake. Klik, biar. Sakala jero mobil katon padhang. Dinguk ing spion jero. Kok ora ana apa-apa bayangan apa-apa ta? Malah dheweke nyoba noleh sak lebatan. Ora ana apa-apa wah. Sajake mung merga angen-angeni wae njur katon kaya ana ayang-ayange wong lungguh ing jero. Lungguh ana ing jog mburine. Lampu jero terus ditokake murup ben padhang jero mobil kagawa saka perasaan tetep mau. Sedelo Karyata nyinguk spion jero. Bareng tekan wetan desa Drambreh, Karyata temen-temen ratap atine. Katon cetha ing jero spion iku bayangane wong wadon lungguh ing jog mburi. Katik nganggo sandangan nganten jangkep sak reroncen kembang platine. Katon cetha lururane sing kuning lan gincu ing lambene sing abang blingir. Barengi iku Tarsini alok. Kok mambu wangi sedep kaya kembang mlati ya, Mas? Apa kowe mau melu nyebrot kembange ngantene? Ora. Saurane Karyata karo minggirake mobile. Terus mandeg. Tumoleh nyang mburi, niti jog mburine kotong ora ana sapa-sapa. Diinguk ing jero spion uga wis ora katon bayangane maneh. Kok mandeg ana apa to, Mas? Takone Tarsini. Sikilku rada keju, saurane Karyata goroh. Leren dhisik sedelo olehku mancal gas mundak ora ajeg. Omong ngono karo nyeler rokok disumet. Udut kebal-kebul nganggo nylimur atine sing goreh weruh bayangan nganten. Lagi entuk separo dibuang terus wiwit nglakokake mobil maneh. Bablas nganti tekan ngomah slamet ora ana gangguan maneh.
Nyadyan pengalaman kaya ngono, dina Senin esuk Karyata mangkat kerja tetep numpaki mobil Xeniane. Nganti rampung jam kerja, mulih tekan omah slamet ora ana kedadian apa-apa sing ngganggu pikirane. Nanging mengine bakdo isak dheweke duwe pikiran aja-aja kedadian kaya wingi kuwi mung khusus yen mlaku wanci wengi. Kanthi pikiran iku Karyata nuli ajak bojone mubung-mubung numpak mobil. Kanggo nglanyahake tangan lan sikil ben trampil yen setir wanci wengi. Ngono ucape lan bojone setuju. Sidane wong loro kiling-kliling numpak mobil liwat dalan-dalan aspal ing desa-desa lan sawah-sawah sekitar desane Karyata. Lampu njero sengaja diurupake kanggo madangi njero mobil. Sedela-sedela Karyata nginjen spion njero utawa spion tengah. Ora katon bayangan wanita kaya dek wengine kae. Atine ayem ateges wewayangan wengi bengi kae. Mungkin makhluk alus sing nunut mlebu mobil merga grimis. Nanging bareng tekan tengah mula, cedhak kretek bida, jebul ing kaca spion tengah kuwi katon bayangan maneh. Wong wadon ayu dandan nganten komplit sak reroncen mlatine. Lan ing saat iku uga Tarsini alok semu wedi. Mas, kok mambu wangi kembang mlati kaya ndek wingi kae to, Mas? Tenang, Dik, tenang. Panglipure nadyan Karyata dhewe ya rada wedi. Krana rasa wedi iku mobile dibanterake lan ora ngulatake spion tengah maneh. Karyata kepingin cepet-cepet tekan omah. Pancen ya wis cedhak, kari antarane sak kilometer maneh wis tekan omahe. Tekan pataran omah mandeg, Karyata njinguk spion maneh. Bayangane wong wadon iku wis ora katon maneh. Mobil enggal diparkir lan sakwise padha mlebu omah. Sakwise padha ngombe kopi panas, Karyata ngomong bloko karo bojone yen nalika dheweke mambu kembang mlati ing jero mobil kuwi barengi ing kaca spion katon bayangan wong wadon nganggo sandangan nganten jangkep sak reroncen mlatine. Awake Tarsini dadi mrinding kabeh. Mas, terus piye? Sajake mobil iku ora wajar to, Mas. Didol wae, Mas, aku wedi. Iya, didol wae. Sesuk tak tawakne. Tetele ora kangelan ngentol mobil iku jalaran tawane Karyata ya murah. Ditawarake 60 yuta, nadyan luwih dhuwur timbang tukone ndek mben. Nanging tetep isih murah sebab rega umum ing pasaran antarane 80 sampai 90 yuta. Wis ditiliki lan dijajal Mas Markun saka Pedang, langsung diarepi 60 yuta. Dipanjeri 5 yuta. Dheweke semaya seminggu arep bali bayar lunas karo njupuk mobile. Karyata dhewe wiwit dina iku wis ora numpaki maneh. Wedi yen diweruhi bayangan nganten ing kaca spion. Mula mung diparkir ing emper ora diowah-owah. Sauntara atine wis ayem, ora suwe maneh mobil angker iku wis bakal lunga saka omahe. Seminggu saka rembukane wingi, Mas Markun bali tenan. Saya ayem atine Karyata ngraita yen sedelongkas mobil angker iku wis bakal lunga saka kene. Nanging jebul ora mangkono sing dumadi. Tekane Mas Markun ora arep bayar lunas terus nggawa lunga mobil. Nanging malah batalake oleh arep nuku mobil iku. Kanthi cetha dheweke njelasake, "Nyuwun pangapunten Mas Karyata, kula kepeksa mbatalaken sebab kula angsal katerangan saking bengkel sing riyen ndandosi mobil niku. Criyose setahun kapengker mobil niku dingge ngeterake nganten wonten dalan tabrakan ngantene estri tilar donya. Mobile didandani bengkel kenalan kula niku saged pulih sae, nanging kula mboten remen mobil sing tau tabrakan niku napa malih ngantos mekta kurban tilar donya." "Oh, nggih sampun," saurane Karyata. "Yen ngaten arta panjenengan kula wangsulaken." "Oh, mboten, Mas," ucape Markun.
Kula netepi aturane tiyang dol tinuku, gandeng kula sing batalake mila arta panjer tetep dados hak panjenengan. Kula ikhlas mboten napa-napa saestu, Mas. Sakpungkure Markun Karyata kandha karo bojone. Dek, rasaku ora srek barang isih wutuh kok nampa dhuwit 5 yuta. Ayo dhuwit iki dipasrahke Mbah Saleh wae kanggo infak mesjide kae. Wong loro numpak sepeda motor sowan Mbah Saleh. Ngaturake infak kanggo masjid. Mesti wae Mbah Saleh gumun Karyata kok akeh. Karyata kok aweh infak semono akeh. Kok aweh infak akeh banget apa kowe mentas oleh rezeki nomplok? Aja-aja kowe malah menang lotre utawa judi. Mboten, Mbah, saurane Karyata. Nuli nerangake apa sing mentas dialami. Pungkasane atur Karyata nelakake. Gandeng mobil kula tesih wutuh, kula rumaos mboten sekeca nampi arta semanten kathahipun, mila kula infakaken masjid. Nanging mobil tetep badhe kula sadhe sebab sampun angker. Mbah Saleh manduk-manduk nuli ngendika, kabeh ki bisa disranani lan disetiari. Coba mobilmu gawanen rene, dak garape supaya ora angker maneh. Karyata bali njupuk mobile, nuli Mbah Saleh mlebu mobil, lungguh ning jok mburi, katon jikir nganti suwe, pungkasane ndonga diamini Karyata lan bojone. Banjur urik-urik ing kertas nulis donga diwenehake marang Karyata. Mas Karyata, Mbak Tarsini, donga iki apalno lan wacanen yen arep nglakokake mobilmu. Ora susah didol, manungsa tinitah dadi makhluk sing paling dhuwur, aja rumangsa kalah karo makhluk liyane. Sebab pancen ora kalah waton kuat imane. Mongko kowe wong kuat imane, buktine dhuwit semono kok ya diinfakake kanthi ikhlas. Coba mengko bengi apa sesuk bengi dijajal numpaki mobil maneh. Ora perlu wedi. Inggih Mbah, matur nuwun sedaya piwulangipun. Bengine Karyata lan bojone njajal mubeng-mubeng tenan. Malah nganti rada adoh. Tetelo ora ana gangguan apa-apa. Bengi candhake dijajal maneh. Dibaleni nganti kaping 3. Tetelo ora ana gangguan apa-apa. Lan perasaane Karyata lan bojone dadi rumangsa srek nalika numpak mobil ing wanci wengi iku. Tegese mobil iku wis dadi tawar, ora angker maneh krana bantuane Mbah Saleh wingi. Wong loro padha ngucap alhamdulillah rabbil alamin. Disambung tagihane Tarsini. Aja lali janjimu lho Mas. Janji apa to nih? Takone Karyata sajak bingung. Janjimu biyen yen wis kelakon duwe mobil, belanjamu saben sasi 100% buruk ketumpruk diwenehake aku kabeh. Iya nih mesti. Ning aku kudu kok wene jatah nggo tuku bensin, saurane Karyata karo nguyu. Wong loro padha lega lan bungah atine krana wis ketekan sediane lan wis ilang sambekalane.